Resi Begawan Bausen muningani alaswi pating kerengket kan dados boten kenging dipun piyangkan sanalika kontenaning Sang Resi Begawan Bausena sumedya babat alaswi sanalika geger dananing rampung sakutara anggone babat alaswi bae. Kananing Sang Resi Begawan Bausen anggo
jroning yasa alas kuwi pating sumrep pating rengket kan boten niki ingkang waseyan among tuwa saking gerombol wonten raksasa pating gleru kan raksasa menika mabet Gondha Hermawan ya Gondha minyak jayen kakung sanalika para denawa pating gleru pating geger kaya wrijal ingkang lagi memungsu Adi ana satriya Dik nanging kok sepuh kono iki iki satra saka ngendi wani babat alas kuwi sing sakmene gedhene langkung prayogi dipun takenono Kakang nggih monggo dipun takono yo tak takonani Jeramu satria saka ngendi? Kok banjur gumawani batat alas kuwi sing sakmene gedhene. Iya, yen pancen nyata. Jeramu takon karo aku. Ya aku pandhita saka Dempok Pertapan Tejo Geni. Asmaku Pemarap Resi. Begawan Bausena kang dadi asma. Wah, sedya bapak ciramu kanggo apa? Yen pancen ciramu guru ngerti kekarapan aku. Sak temene aku babatno anak. Besok menawa wis pancene dadi ratu.
tak pelekatmu ana babatan anyar iki. Kiramu berkongkong. Aja kiramu ngadang-adang lakune Begawan. Bausena Makaparat. Kiramu kudu balik. Aja mbok terusno. Anggonku babat alas win tak gaglakan iya pancen nyata yen kiramu ngalang-alangi kelawan Begawan. Bausena apa kepengin brodol Makaparat langkung pangucapmu. Kuring Mas Padana. Niku ngomong tasik patah bawa tuh berapa? Patih glesah kuwi. Niku bolok.
mon Sembrono lho. Iya Joko. Yang pancen nyata kaya mengkono ya diapakno. Duh Gusti, kula nyuwun senjata itu. Kula dipun gede. Kangen gento wiyasa kula jaban bayi. Wong ora gelem kok banjur aku dikrodok peksa. Sapa ya sing nulungi aku? Cuk, apa? Ana mau nangis kok di tengah. Lu ngomong? Duh Gusti, kula senjata itu. Sinten ingkang nulung kalih kula menari kampung. Kula menika kersa dipun palakrami. Iya. Ya apa to? Batu borok kurek. Wis kumat terus kaya ngene iki borok apa dobate kok gak bisa. Kon dadi sampel. Wong ora wis borok iku. Sinten ingkang melajeng kekapanan Dewi Respeni. Kula nyuwun Sliramu sapa? Kula menika putri saking negari Geleng Wesi, adine Prabu Respada. Asma kula Dewi Respeni Gusti. Datang semua. Terus sampeyan tolong mawon slapan esuk. Iya. Sliramu njaluk tulung karo aku. Tak tulungi. Nalari sing kaya apa? Kula menika dipun rodha peksa. Kaliyan patih saking Geleng Wesi patihipun Kakang Prabu Respada. Jenengmu sapa? Kula menika Dewi Respeni, Dewi Respeni. Tinimbang kula dikrama kalih Gento Yasa, kula panjenengan kala kerep piyambak kula kersa kok. Oh. Sliramu kersa tak palakrama. Menengge Kakang Semar. Kono kersa dadi jatuh kramaku Semar. Kena kanggo momong anakku Mandrabahu. Ngene ya Respeni. Sliramu kersa momong karo anakku. Yaiku Raden Cilik Mandrabahu. Kersa mawon. Wah. Nang di pelayumu Respeni wong digarwa kok ora kersa njaluk tulung sapa.
Iki sapa iki? Ana ndi wong wadon asmane Dewi Respeni. Iku ngono bojoku. Ana ndi rene Dewi Respeni? Ngene yo. Aku takon klanciran. Apa bener? Sliramu asmamu Gentawasa. Ora sesek. Jo mendang pinara sato. Ya aku patih Gentawasa. Sliramu sapa? Yen pancen nyata sliramu gorong weruh karo aku. Ya aku pandhita saka Dempok Pertapan. Yaiku Dempok Pertapan Tejo Geni. Asmaku Pemarap Begawan Bausena. Ana ndi? Respeni ana ndi? Respeni tak cancang otot tak pathoki balung tak buntel kowe. Lho. Iku ngono bojoku. Aja ngomong bojo. Yo iku mbok krodha peksa. Kudu ngladeni klanciran. Yen pancen nyata sliramu mampek ing satriya. Ora kaya mengkono pakeparat wani lan Gentawasa tak tebak dadamu mungker batangmu kemarakon brodol wadukmu pun Legolilo waton ora anggarwa lawani Dewi Respeni hal wong aku mati sang Begawan. Iya yen pancen nyata sliramu meksa-meksa mengko antin sawatara ana iki mengko sliramu tak paringi yaiku ni Dewi Respeni tapi sliramu ora manggon ana ing jabatan anyar iki anti sawatara. Yo, yen kamu pun tak anti sawatara. Sanalika tinimbalan lan sang Begawan Bausena. Sinane tinimbalan kerangkul gapyuk anane Dewi Respeni. Sanalika sinare kerangkul ne Dewi Respeni den bolot genah. Tambah suwe tambah numpuk bolote ni Dewi Respeni. Kawadhahe cukup karo sang Resi Begawan Bausena. Dan cipta ger jamben nong pinaruh kali Dewi Respeni. Ayo.
Oh, Resi Begawan. Kula sampun rami menapa ingkang dados sabda panjenengan dal. Iya, Gentawiyasa. Iki Nidewi Rispen. Nanging aku titip-titip karo Nidewi Rispen iki. Kula nggih kersa dipun palakrama kaliyan Gentawiyasa. Ya yen pancen nyata gelem ya gelem. Dadene aku mling lanjeran aja manggon ana babatan anyar kene. Mandole ana yaiku alas gambir. Alas gambir. Yen mengko wis ketemu alas gambir banjur babaten. Ing tembe uri siramu jumenengo. Ketemu gungan ana ing gambir anom ya. Wah, yen kono Nidewi Rispeni, ayo ndolek. Yaiku alas gambir tak babate, tak dadekne kadipaten kanan kuning. Iku asale golekmu wong Priyanto. Panjenengan niku sabda dados ndawanen. Mboten ketawis menawi kedadosan ngoten. Kula tak momong kaliyan Surungan. putra panjenengan Dawi Mandrabal. Iya, momong anane Mandrabal. Duh anakku, Nadianto anakku Allah. Aku anak temenan yo Amadang alam keprameyan wancini rasa bakas sedyon lairaken ponang jabang bayi ya wong ayu yen kaya mengkono enggal lair apa nang jabang bayi wong nggih lho apa dayak-dayane oh Nidewi Rispen sampun daya-daya sedya nglairaken ponang jabang bayi ingkang peket panami sanalika sinare medal saking ing marga ina nglairaken
teka nang jabang bayi kakung ingkang bagus ing rupa kaya. Paringi asma Raden Sandono. Raden Sandono tak paringi asma anak ngoten nggih matur sembah siji besok menawa tak babatno alas dadi ratu ana ing kraton anyar yaiku kraton Ngastina tak babati. Lah besok yen wis dadi ratu ana ing kraton Ngastina tak paring asma Prabu Anom Sentanu Dewa asmane. Mana nggih wis tak dawuh yen kowe mung tak babatno alas ing asmah kaya apa indane santun-santun. Kaya-kaya kalah kelawan negara anyar yaiku negara Ngastina. Prabu Anom Sentanu Dewa iku sepisan kaping pindho kalah kelawan kraton Wirata sing manggon ana kraton Wirata Prabu Mandrabayi. Yen kaya mumpun tak cacaki sepira kadigdayaning Sentanu Dewa kemarat sida mati mergo aku kemarat.
boyongan menyang ing keraton Ngastina lawan keraton Wirata. Siramu sapa? Kok kaya-kaya nom-nom mansi jumeneng ratu ana ing keraton Ngastina. Yo, yen pancen nyata siramu guru-guru karo ya aku Prabu Anom Sentanu Dewa. Tak jaluk para kawula cilik sing boyongan. Aku ora ngongkon. Aku ora meksa. Iku karepe dhewe. Merga Ratu Geling Wesi Prabu Anom yaiku gawe sak wiyah-wiyahe dhewe. Iki dina tak royok Rusapa keparat Sentanu Dewa wani lan berjangka pati tak banjur ana ing mbok manirungku. Yen pancen koyo ngono mundur. Ndak ramalane aji walak to. Mundur lho. Mene nggih Kanjeng Rama wis tak dawuh, wis mundur kok. Kahanan ning Sang Bau Sewu. Ngrapal aji walak ing karo. Rampung pengrapale. Sanalika Puspana Lendra lan Benjaka Mati ngungkuli Bau Sena. Logro tanpa daya tananing Sang Benjaka Mati. Kelawan Benjaka Mati sliramu aja manggon ana keraton Geling Wesi ya sliramu babato alas arane alas cangkring ya karo bojomu Jantisa mule nggih restu atur dalem lajeng kula menika lajeng kados pundi sliramu babato alas roko tegese roko iku kuntul panggonane kuntul. Dadening alas cangkring iku panggonaning bangsa genderuwo sak pitunggalane kudu iso babat iki. Nuwun nggih.
menemekaken menika kados pundi menawi sampun rampung kula babat alas cangkring besok menawa jaramu iso ngalahno raja sing manggon ana ing alas cangkring asmane Gandarwa Balika iku bisa jaramu duweni kadigdayan sing punjul kadigdayan aranana Kraton Mandura lajeng kula menika kados pundi babaten alas raka yaiku sekeng kuntul inggirna menawa wis mari anggonmu nyingkirna kuntul kulo sadon dadi negara aranana Kraton Mandaraka menawi wis pancen dawuh kula mun pamit ayu adi goleki alas raka kelawan yaiku alas mah kaya apa alas cangkring asmane madyaning alas cangkring karo wonten raksasa nanging basa Gandarwa kan asmane Prabu Galengga kan jenari tontonane ngandharaken sureke utamane kakung sureke cewek utama temen kanggo jenenge wong lanang ngocolaken brajanira tan sisip ngocolaken tegese dalangno braja gegam tan sisip ora jangga progol campanira dawuh jangga tegese guru progol tugel dawuh rata tan panca taliku panca lima warna ilang nindakaken sorti ambal-ambal kaping 3 antara krenda timbang bawa kang sebut ana ya iku ora ana ya iku Waswana Lendra
nglepasaken pamasta ingkang dada geblak dados ananing ing ngriku banjir anane madu dilasah sak negara. Mung ngrupakno madu ya yen kaya ngono bener apa sing dawuh Resi Begawan Bausen getih iku merah madu iku legia tak arani yaiku keraton Mandura Madurah madu getih tak jumeneng ratu ana ing keraton Mandura kang iki. Atmaja atmajane Berjonggolo ngrapal adi sendhong rewet ingkang napa jenareng sendhong rewet den rapal nekakaken dak angin Samirana saking gedhene Samirana bangsa Rata bangsa Kuntul ingkang daya dayaning aji tananing Berjonggopati mawon tanpa daya manjing dhateng ing samudra kidul. Bangsa Raka tegese bangsa Kuntul wis ora ana kali siji-siji. Ayo kaya menenun Kanjeng Garbas Mastika ten sinaret tirta pertanda ana Andrawina kraton Wirata.